Alhamdulillahirabbil alamin. Sehat nggih Pak, Bu? Muga-muga panjang umur kabeh. Muga-muga barokah kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan ditanggap wong betiring hajate syukuran. Bayar aku engko sak pirang-pirang menesuk kena tak gawe bayar kreditan. Ancen utangku sak bajek. Ku coba melimpar manggis ku lempar mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi asani wa darati. Apakah ya jirotal alamin. Ya uhailal judi wal karami. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rasulullah ala Muhammad. Ya Rasulullah alaihi wasallim. Eling-eling wong urip padha iling. Besok yen mati wong urip reweng sapa. Ana kuburan rewangmu mulan amal. Ndang ngaji yo rewangmu mulan amal. Mumpung isih lawang tobat iku mengo. Lamun ditutup bakal susah awak sira. Ayo dulur eling karo sing kuwasa. Besok yen mati ben bisa munggah swarga. Anak yuyu kecemplung sumur bojomu lembu bejatno kasur. Awake lemu kakean pola bejat kasure. Bismillahirrahmanirrahim. Sedekate sopak saka tembung sedekah gak ana batal karame mung gue
batal karame dulur mung gue agama cuma ojo lali pak ayo kirim ayo kirim donga dulur nanggone sing babat desa supaya dosane tingapura sing senajan kula dhewe Pak Bu yo melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat betiring kabeh uripe ayo padha eling Pak tuture wong tuwa mula saben taun ayo sedekah desa bancai awake dhewe ya bancai bumi desa cik diparingi slamet karo sing kuwasa sedekah desa Pak monggo sedekah desa cuma tatanan agama ojo dilalekno cik gak diarani musyrik mung gue agama nek pinuju sampean bancaan ndonga nang Gusti Allah sebab Gusti Allah dulur sing maha kuwasa sing gawe bumi langit kelawan manungsa mula dulur-dulur ayo bareng-bareng ndedonga muga-muga sedekah desa iki dibarokahi Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Hajate sedekah desa ana sing ngarani sedekah bumi mergo mbancaki bumi ana sing ngarani syukuran mergo dina iki wong betiring bersyukur atas nikmat Allah wa ma bikum min nikmatin fa minallah fa amma bi nikmati rabbika faqaddis semua nikmat yang Anda rasakan datangnya dari Allah kudune piye fa amma bi nikmati rabbika faqaddis kita harus selalu bersyukur kepada Allah la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid nek wong betiring sregep bersyukur karo Gusti Allah ditambahi nikmate tapi sapa sing gak gelem bersyukur tunggu ajab Allah yang sangat pedih sekali ana sing ngarani sedekah bumi bancaki bumi
Tapi jadi ono sing kadang-kadang aja sedekah desa, marai musyrik, marai syirik. Salah dan tidak benar. Sedekah adalah perintah Allah. As-sadaqatul tatba'ul bala, nek wong betiring sregep bersedekah, mongko bakal ilang balak senggalane. Dalam ayat lain Allah menerangkan, inna adqiyah minal a'malil munjiyah tunaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Iki dagelan tak pengajian iki. Ya dicampur ya. Pengorbanane wong betiring sedekah lillahi ta'ala bakal dijoli karo Gusti Allah, seger waras slamet, panjang umur, mulya donya sampai akhirat. Allahumma alhamdulillah. Ayo Mas Amrit ternolong betiring Mas. Ini tok nek dagelan ketok 800. Tapi gak ijen wong 16. Biasane Mas Ambrit. Bismillah, bismillah. Muga-muga eling. Golek sandang pangan werna-werna ya carane, sing penting halal gak ngrugekno ya tanggane, sing dadi wong tani sing sregep nek garap sawah supaya melimpah penghasilane, sing dadi pedagang aja padha seneng curang, aja curang karo timbangan, mundhak dosamu sak pirang-pirang. Wong sing dadi dukun muga-muga doamu terkabul, pokok aja dadi dukun cabul, sing seneng gendaan aja gendak bojone tanggane, golek sing bujang wae supaya aman gak ono risikone, sing dadi kiai sing ikhlas nek ngulang ngaji, santrimu wedok aja digrayai, sing dadi wong miskin aja susah aja priyatin, rungokno dawuhe Pak Mudin, innallaha ma'as-sabirin, sing tukang ngedum BLT wis Mas, wis leren Mas, wis Mas leren. Bose takut terus ae. BLT are.
lanjut piye sih BLT kono kene iku padha ae ya ngono iku ya Pak ya aja mangkelan lho ya sing mangkelan berarti sing nglakoni betul sing tukang ngedom BLT kayak ana wong-wong sing gak duwe lah kok sing mbok kei dulurmu dhewe betul namung semanten Pak Bu sawiran kula saelan boten borong kerasa menyang Jombang mampir sengon lemah geneng akeh wedine nek gak sambang dirimo ingon nek gak seneng